081-2851 nomorku bareng sampun pepanggihan
beksan tayub sinar ngancang pursari Semar Mulyo Makaryo Madira Saudi kemukundang bukit menggarakan langsung lumantar Semar Mulyo Channel. Thank you.
adik dari Wonogiri.
lagu nopo? Thank you.
Lendis spesial kagem Pak Iku Sok Kirim Roro Jogang Wase Semar Boyo spesial kagem Pak Iku Sok Kirim
Yo rendang. Kok ame ame pelalang kupu kupu. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu susu prawan rasane ra karuan. Susu susu melani pancen enak sekali. Munggah munggah neng pucuk gunung. Hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu. Heli, eh kok kuku? Heli, orang aku heli. Heli, ayo lari lari. Kupang kuku. Eh orang aku kuku. Saya gitu loh. Maklum ya Mbak Talita udah tua soalnya. Mesra-mesraan kok dunia milik berdua. Maklum MC-nya wes tua soalnya. Aku MC-nya udah kapan. Tua jadinya bawaannya marah-marah mulu. Kok yang ngono loh Dewi kayak karena aku pas seneng kopi aku di sini. Catatan sajrone ngati pokok. Ora luntur saya marah. Hati karo wong mergo leren ing kupuk asmara Semar Mulyo Campursari spesial Pak Kimin sesuai dimangkatur makan kadang-kadang Semar Mulyo Thank you.
hatiku nadian wos lek serius pas aku isih nang lateni sowaku Budi Suti, Budi, Budi Suti mau Budi Suti ayo Mas Diki kok. Apa ya, Mas? Pak RT iki mau kayak ditanggu 100 misal. Ayo toh Mbak Rini. Kok malu? Mas Bogil. Iya. Nah, ayo. Punya lagu apa? Oke. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Omah saiki buat Mbak Dewi sama Mas Pak Diki. Pak RT, sampun nggih, matur sembah nuwun. Monggo para pemirsa mlaku indah. Ayo sing patresnani ayo wangi mong tak ipin-ipin
cahyo. Ken lho iki. Lah kok sepi banget padha nang. Aku prihatin karo sing demung iki lho. Piye? Demung ki imbal ya, Mas. Demung kok ngetone kaya kenang kaya gething aku. Hae Pak Di. Hae riyen to. Waduh, demung imbal. Ono panggone Mbah Bokel kok ya. Matur sembahun. Ku sing duwe konggrit. Sendang konggrit. Wah, wow, saiki ramene ra umum. Yo, nano-nano. Ning opo slirimu teko ninggal aku sayang tenan kau tenan hati sing tak tresnani rindu wangi mong tak ingin aku ora bisa lali mong sliramu tetan ning ati monggo Oh ninggal katresnan. Bablas iki sisan Dik Tulus. Wong iki adikku lho. Iya iya Dik Tulus. Ning aku sing demung. Aku sing demung. Aku
nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ning jalanku, amo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Aja lali pawelingku,
matur sembahnuun Pak Mi. Semar Mulyo Campur Sari spesial kagem Lurah Agung saking Wonogiri. Yomong semondo katresnanku ra ono nyatane janji tresno kanthi mati kowe teko medha katresnanku apa kaya wis Oh,
kadang-kadang Semar Mulyo.